Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'du. Pertami-tami monggo kita sedaya manjetaken rasa puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala sing pun maring kita hidayah kali inayahnya. Kaping kaliya sholawat kali salam kita masih tercurahkan dari junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaping tigane kula teng mriki badhe nyampaiaken pidato sing irah-irahane sujud syukur. Sujud syukur niku sujud terima kasih. Sujud jam dilakonake teng luar salat. Sujud syukur niku dilakonake dening terhindar saking bahaya, terhindar saking musibah napa mireng kabar seneng. Rukun sujud syukur niku enten gangsal. Niat, takbiratul ihram, sujud, salam, tertib. Menikilah pidato saking kula. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.